يالله بها يالله بها يالله بحسن وغالها يالله بها يالله بها يالله بحسن وغالها يالله بها يالله بها يالله بها يالله بها يالله بحسن وغالها Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi ajma'in wa nakhusu khususan il hadrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi Romo Kiai Haji Abdul Hamid bin Abdullah Pasuruan Weladroti ruhi syaikhi wa murabbi ruhi Romo Kiai Haji Abdul Hamid bin Usman Kajoran Magelang Weladroti ruhi syaikhi wa murabbi ruhi Romo Kiai Haji Ali Maksum Krapya Yogyakarta Wiladrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi wa walidi Kiai Haji Ahmad Mansur bin Haji Ahmad Gurmain Wiladrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi wa walidi wa walidati Pun kentokaken ahli lan warisipun Pak Lurah sekalian Ugi ahli waris kula panjenengan sami ingkang sampun sumare wonten alam barzakh. Mugi-mugi kanthi doa kula panjenengan sami dalu ingkang insyaallah berkah menika Allah Subhanahu wa taala kersa paring pangapunten dhateng para arwah ingkang kita maksud sareng-sareng Allahumma ala hadhihin niyah al-fatihah bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabb Bighfirli waliwalidayya walilmu'minina amin Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Wabihi nasta'inu ala nashrid dini wa khusni takhtim wa azka salawati wa ahsanu tahiyyati
ala sayyidil ghurril muhajjalin imamil anbiya'i wa sayyidil muttaqin sayyidina wa maulana muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin qala ta'ala wa qalilum min ibadiyasyakur sadaqallahul azim amma ba'd. Punten ngarsanipun para alim, para ustadz, para kiai, khususon Pak Kiai, Pak Kiai sedesa tiga juru ingkang sami rawuh. Boten ngirangi anggen kula takzim senaosa boten kula sebat setunggal-setunggali. Insyaallah ingkang kula emban dawuh sabdo fatwah lan mauidhipun. Bapak pejabat pemerintah ingkang kula hormati, khususon Pak Petinggi Desa Tiga Juru Kecamatan Mayong Kabupaten Jepara sekaligus tuan rumah, sak prangkatipun ingkang kula hormati, Zafira Group ingkang kula tresnani, ibu bapak ma'asyiral hadirin wal hadirat, mustami'in mustami'at, muslimin muslimat, sedaya ingkang insyaallah badhe dipun mulyakaken dening Gusti Allah. Milai dunya menika ngantos binjang wonten ing akhirah. Allahumma ibu bapak ingkang kula hormati, alhamdulillahi rabbil alamin. Dalu ingkang insyaallah berkah menika Pak Bu, kula mboten nyono mboten ngira bilih badan kula tasih dipun kersakaken dening Gusti Allah Taala saged derek sowan malih wonten ing tiga juru ka kanthi wilujeng selamat. Boten wonten setunggal halangan menapa-menapa alhamdulillah. Keranten kula wau badhe asar tasih wonten wetan Solo. Keranten siang niki wau kula ngaos wonten Kabupaten Magetan wonten Madiun. Adi aku ge wis telung dina ki mau ora adus. Sesuk bengi ngono cedhak wong nang kali Nyamatan. Pundi niku Banyu Putih nggih. Cedhak. Ning telung dina niki wis sek kempis, kempis. Dugi mriki wilujeng slamet alhamdulillah. Alhamdulillah malih kula panjenengan sami niki Bapak Ibu sekalian. Milai lahir nang alam dunya dening Gusti Allah Taala dicetak dadi makhluk rupa menungso. Bu, kula sampeyan niku nek gelem ngilo rak ya ijeh ketok wong. Nggih, ijeh ketok. Alhamdulillah ngantos dalu menika tasih dipun paringi ati ingkang sae nggih Pak Bu. Katite bar sedina lek-lek udan. Madiun wawit jam 09.00 wae udan. Nggih. Kula ndek dalu wonten Kudus mriki mulai kudanan. Terus bablas wonten Madiun udan. Lek pe adus piye? Nggih. Kula sampeyan iki milai lahir nang alam dunya ra ijeh didadekke makhluk rupa menungso dening Gusti Allah. Antos dalu menika tasih dipun paringi ati ingkang sae. Katitik barudan sedina mlebah wong semene akeh.
ijeh do gelem rawuh wonten majelis menika kanthi niat badhe nderek-nderek ndonga, ndongaaken khususon Mbah Lurah ingkang berhasil sampun kapilih sekaligus sampun dipun lantik dados petinggi ingkang kaping kalih. Muga-muga dados petinggi ingkang soleh, petinggi ingkang amanah. Dadekno masyarakat tiga juru, pun dadosno masyarakat ingkang ahli sae. Sae nong dunyane, sae tekan akhirate. Allahumma amin. Ikhlas nggih, Pak, Bu. Kula jandungake Mbah Lurah ikhlas nggih. Dadek ora ikhlas piye. Wong niku anggere ijeh gelem ndongaake kancane. Ora let suwe bakal diparingi pitulungan dening Gusti Allah. Kanjeng Nabi nate dawuh ngeten. Wallahu fi bidum fi auni akhi niki mangke tekan jam piro? Jam 4 nggih niki nggih sampun setengah sekawan. Wallahu fi auni labindi madama labidu fi auni akhi rakat aina yashauqan wa ni taibatan darbata ashkun fa ataitu ila habibi رقت عيناي شوقا ولطيبة درب عشقا فأتيت إلى حبيبي مهدا يا رب ورفقا صلي على محمد السلام عليك يا رسول الله Habibi ya Nabi Allah Assalamu alayka ya Rasulullah Assalamu alayka ya Habibi ya Nabi Allah ya Rasulullah Salam Muhammad. Sampean ora nyaut, Bu. Oh, sing gampang-gampang nyaut. Sungguh aneh. Nyaut nggih. Berarti iki bekas biduan kabeh. Wallahu fi auni labidi madama labidu fi auni akhi cara jawane Gusti Allah Ta'ala niku tetep bakale maringi pitulungan dateng kula sampeyan sedaya nggih Pak Bu. Angger aku kowe iki jek do gelem nulungi tanggane, nulungi kancane, nulungi sedulure. Syukur lek mu tulung nek iso rupa bondo donya, nek wong iki waya udan-udan golek mangan dhewe ya wis rada angel. Jagake sawah ya urung panen. Delalah Pak Inggi iki andum BLT yo kliwatan sisan tangge ana to ngoten niku. Ya Allah Bu, golek mangan dhewe lingak, lingu awak ki nek lagek ra beneran.
wong mantu kaya ora wis-wis. Mriki nggih ngoten. Arep teko nyatane ora ana sing di gawa. Lamun jarak ora teko nek kepethuk. Kowe ya ndek isin ya. Lah ngono kuwi arep rupa bondo donya mbantu ora ora iso to yo. Ya sing penting kaya dalu menika rupa donga ngoten nggih. Mula dadi wong ku nek kepengin entuk pitulunge Allah, aja do wegah ndongakno dulure. Aja do wegah ndongakno kancane. Pun mireng, Pak, Bu. Pun mireng, Pak, Bu. Ibu nggih pun kulino ndongakno tanggane, ndongakno dulure nggih pun kulino. Apik nalare wong. Ibu niku nek dalu ya wis ndonga ya Allah Gusti, mugi-mugi Pak Lurah kula ingkang dados ingkang kaping kalih nyen paringi wilujeng slamet panjang umure nata masyarakat tiga juru muga-muga Pak Inggi ora let suwe iso lunga haji malih sak anak mantune ya Allah. Menate ndonga ngoten apa dereng? Mbon apa dereng? Blas. Wis mulai kecekel nalare. Nomor loro umpama tanggane sampeyan kuwi to yo. Omah-omah ya ono ya ene. Delalan duwe anak kok ya mung loro tok tek wedok kabeh. Gedhe kabeh. Prawan kabeh. Semene-mene iki. Kowe ya perawan. Mosok perawan semene. Perawan semene ya ngentekno ambin. Loro perawan kap. Delalah siji wae urung ana sing omah. Ngoten niku sampeyan nek bakdo salat ngisak rak yo ndonga to yo. Ana ya ndonga ya Allah Gusti, mugi-mugi anak-anake tangga kula enggal penyinan paringi cepet judune ya Allah. Penyinan paringi judhe ingkang alim, soleh, tur sugih. Nggih menate ndonga ngoten apa dereng? Blas. Wong mung donga wae abote sepi. Kula sampeyan iki ora let suwe ra ya mbutuhake dungane tangga, dungane kanca, dungane dulur, rak nggih to, Pak. Wong sing do nang kene iku tak ge suwe iki lho, 50 taun kas lah amblas. Nggih ra? Pancen siji sing jenenge Pati niku sak mlarat-mlarate wong tiga juru. Kuwi upama ditari. Kowe engko pajar mati ya nduk, engko tak sangoni 16 juta. Ning saiki tak panjeri sik 100. Tinimbang uripmu kok bendino, bendino. Dioyak-oyak wong mendring kowe. Kira-kira ana sing ngacung napa mboten? Tak ora ana ta wong Al-Qur'an niku mboten nate goroh. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الخيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون يا أيها النبي أبال والكوكب الدري أبال ayo aku tak larang urung ngombe aku mau teka-teka terus langsung kok selala Muhammad mangga ora iso medun ora penak tapi
Enggak. Yuk. Ayuhan Nabi Allah, ya ayuhan Nabi, engkau kabun, anta imamul hadra sultanul ghaibi, anta imamul hadra. Agak bingung piye kok berapa iki. Selalah Muhammad. Apal betan. Fa inni abidun iblis aqilun. Nogun misluri mali, ya ayuhan Nabi Allah, anta imamul hadra sultan. Salli dauman ala nabina wa salli dauman ala nabina tahal muman jatmahil jamali tahal muman jatmahil jamali Allah anta imamul hadra anta imamul hadra saudara Muhammad kula terus kangge Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku rumiyin tak didawi Gusti Allah Mat Muhammad tulung kandakno karo wong mayong khususe wong tiga juru mati iki lho Mat jane menungso kene ditari ngono karepe ya arep farro ya firu mlayu sangka pati menghindar sangka pati moh mati kuwi nalare menung aku ya aja menteleng yo nyatane ya iya
Wong kowe iki lagek pilek elek-elek anu anakmu kebatan mbok kono utang utraplu. Karepe rak gen ora mati to kowe kuwi. Siramu cekot-cekot, anakmu mbok kon tuku budrek, oskadon, paramek. Karepe kan gen ora mati. Aku kowe iki lho arep mlayu teko ngendi to polahmu polahku. Mongko pati kuwi tetep ngoyak tur mesti kecek. Lah nek kaya ngarep-ngarep kuwi iki mati sak wayah-wayah ra apa-apa. Mergo ngarepku kuwi rak kiai-kiai. Kiai kuwi mati sak wayah-wayah ra apa-apa. Mergo ndek biyen wis disabdo Kanjeng. Kanjeng Nabi nate nyabdo man rabba saghiran hatta yakula bismillahirrahmanirrahim takhalal jannah. Sing sapa wonge nalika urip mbah kuwi lurah mbah wong biasa kok gelem mulang cah cilik-cilik nganti sing diwulang iso maca bismillahirrahmanir kuwi gurune elek omblarata gendengo mati glithak swarga kecekel sing dawuh Kanjeng. Kanjeng Nabi niku nek ngendikan ate goroh napa mboten? Tau ngapusi apa ora? Kanjeng Nabi niku nek ngendikan ayo abi yo bi. Ora kaya sabet-sabet kuwi ora. Tiga juru niki ngenten sabet, Pak. Aku ki nek nyawang sabet pegedugon. Sore ngono ijeh A. Bar ngisa ya ijeh A. Bar subuh ya ijeh A. Esuk kula entuk tambahan 100 ya iso malih. Wong tiga juru ya ana sing duwe kelakuan ngono kuwi ya ana. Enten. Wonge ya teko. Wonge ya teko. Manggon ngarep pamburi. Anek Kanjeng Nabi mboten, pomeneh Kanjeng Nabi. Malaikat niku rak pangkate sak ngisore Kanjeng Nabi to. Ngono wae Gusti Allah nek nggunggung marem sanget. La sunallah ma amarahum wa yaf'aluna ma marun. Sing jenane malaikat ki awit mbiyen tekan saiki kira tau ngapusi Bu, pemeneh Nabi. Lah Nabi dawuh kiai-kiai ngene iki to, mati sak wayah-wayah ki swarga kecekel. Mulai kita kandhani alon-alon khusus wong tiga juru, kowe aja kandha wong kuanyar ya yu. Kira arane wong kuanyar. Nang ngono ya aja kandha wong paren. Iki rahas. Rahas jebule. Beja-bejane wong wedok kuwi sing nalika uripe dipek bojo guru-guru madrasah. Nek sore mulang rak madrasah to. Syukur kok kiai-kiai musala ngono. Kowe nek tak kandhani ngene iki wis do krungu, Bu. Pon mireng. Wong tiga juru ki ya ana sing di wong wedok dipek bojo guru madrasah nek sore mulang ngoten nggih wonten. Kowe ya wis ikhlas yu. Dunyo akhirat. Dunyo akhirat. Jajal saiki tak tes. Bu.
upama penyenengan kuwi wis resmi dadi rondo. Ditakokno wong lanang loro. Siji guru madrasah tiga juru kene. Delalah sing nomor loro sing nakokke kowe iki guru SMA Negeri 1 Cangaang. Bu, kira-kira sing mbok pilih dadi bojomu kuwi guru madrasah apa guru SMA? Guru madrasah apa guru SMA? Jajal madhep rene tak ora rai, Mbak. Lu sampean kok iso kedanan guru SMA iki perkarane apa? Dadi mayong iki sing terkenal cewek matre iki kene kuwi ta. Bu, guru SMA nek karo bupati gajiane akeh endi to, Yu? Rungokno ya. Umpama ana wong selawase urip kok dadi bupati terus. Gajiane kathah napa sekedhik? Gajiane bupati sak uripe kuwi to, Yu, ora usah dijupuk. Gen tengok-tengok nok bang, duwite rak setumpuk. Kira duit semono akeh kuwi besok digawa no akhirat. Nang kono digawe nuku krikil setugel nang swarga wae ora cukup. Apa maneh kok trimo gajiane guru SMA? Kowe nek tak kandhani ngene iki wis do genah. Pun mireng. Nek wis mireng sampeyan paham apa ora? Paham, nek wis paham atimu sadar apa ora? Sadar, nek nyatane sadar milih guru madrasah apa guru SMA? Potong ngeyel yo. Mula menungso iki besok no akhirat, swarga yo ora kabeh, neraka yo ora. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Salatum minallah wa alfa salam ala al-Mustafa Ahmad Sharifil Maqam. Salat ala al-Mustafa Ahmad Sharifil Maqam. Wassalam ala al-Mustafa Ahmad Sharifil Maqam. Menungso iki besok no akhirat swarga yo ora kabeh, neraka yo ora kabeh. Mula saking prihatine Pak Lurah, Pak Inggi. Kineo syukuran dadi petinggi iki biasane kono-kono rak ndang dutan to. Orkes to. Ning Pak Inggi tiga juru kok kula sampeyan iki syukuran dijak ngaji karo para kiai. Karepe Pak Inggi iki kok gen wang ngono ya ora. Gen tersohor ngono ya ora. Kanthi tawadhu'e manah Pak Inggi rumangsa dadi wong tuwa. Karepe masyarakat iki dijak ngaji karo kiai kendo dituturi ra ngono. Mengko nek bar dituturi kiai, muga-muga do iso ngowahi kelakuane dewi-dewi sing asale wis apik, muga-muga tambah saya
apik. Ewadene sing durung apik, muga-muga malih dadi apik. Merga Pak Inggi iki ya kiai. Santri ngerti menungso bisa no akhirat iki swarga ya ora kabeh. Neraka ya ora kabeh. Mula ngantek syukurane ditibakake nok wulan Rajab. Karepe Pak Inggi iki karepe kula sampeyan iki dituturi kiai gen mandi merga wulan Rajab niku salah setunggalipun wulan ingkang dipun mulyakaken dening Gusti. Merga salebetipun wulan Rajab niku enten peristiwa Kanjeng Nabi Muhammad diunggahno tekan langit Sabitu Sidratil Muntaha Mustawa ya nek sak jerone wulan Rajab iki. Mula saking mulyane wulan Rajab ngantek Gusti Allah Ta'ala niki nggawe kali gedhe jenenge Bengawan. Nek jero swarga iki dijenengke Bengawan Rajab. Kanjeng Nabi dawuh inna fil jannati nahran yuqalu lahu Rajab. Nok swarga kuwi Gusti Allah Ta'ala nggawe bengawan. Bengawan ngerti yo apa bengawan ki? Kok bengawan Solo to? Bengawan kuwi kali gwedhi ngono kuwi jenenge bengawan. Sak ngisore kali biasa. Nek luweh cilik kalenan. Nek cilik meneh kalen. Ngertos kalen? Kuwi ya den maksude sampe ya den duwe kalen. Maksude nang omah kuwi to. Ala ra urusan. Lah gawe bengawan gedhi kali gedhi nok suwarga sing dijenengke Bengawan Rajab. Lah Bengawan Rajab kuwi aneh ora kaya kali-kali Jepara. Ma'u abiyadu minal laban wa ahla minal asal. Banyune kuwi rupane luweh putih tinimbang aja muni susu saru. Saru, poan ngono lho. Lho, apa ana to kiai-kiai sepuh biyen maknani minalabani tinimbang saking susu mboten enten. Ya, saru. Minalabani tinimbang saking poan. Banyune kuwi luweh putih tinimbang poan. La rasane wa ahla minal asal. Luweh manis tinimbang madu. Teruse Kanjeng Nabi dawuh, man samahu yauman saqallahu min dzalikan nahr. Sing sapa wonge sakjerone wulan Rajab iki gelem poso ra ketang sedina mbuh tanggal 1 pas mbuh tanggal 5 sak tanggal-tanggale kok gelem poso ra ketang mung sedina besok bakal diparingi ngombe banyune Bengawan Rajab. Ibu niki ra wulan Rajab ngantek tanggal 7. Iling-iling kowe wis malu poso wulan Rajab iki. Kowe ora tak takoki Pak, kowe blas. Aku ora takok wong lanang. Sing gelem poso ki ya rata-rata wong wedok. Allahumma. Mula saking mulyane wulan Rajab saiki dienggo syukuran Pak Lurah niku. Rumiyin kula kemutan wonten tiang Irak. Yang pundi? Ponate semerep Irak. Pokoke kali pucang prapatan iki ngulon terus. Kuwi kali pucang apa kali? Batu kali. Oh, batu kali to sing kono kuwi. Ana biyen niku ana randha tuwa.
suge ora ilok-ilok. Wong nek nganggo gelang niku ngantek watek sikut. Nek mam kuwi nduk ora iso muluk mesti nyendo. Tangane ku ora kena ditekuk mergo kake ngali-ali, kowe kok blas ora ali-ali. Selalah Muhammad. Duwe anak siji lanang. Dadi buronda sepuh duwe anak siji lanang suge ora ilok-ilok. Ki kok dak ana kipase to? Mosok lurah ra ndek kipas. Kon goleke bocah-bocah Mbak Lurah. Kula niku nek mboten kipasan mboten kiat. Mboten. Aku kan awet cilik wong kota to yo dadi. Lah kowe ndelok sikile kira ya ketara to. Ora ireng-ireng ngono iki. Golekno kipas. Engko tak teruske. Mbah Rondo niki wau sowan nang nggone kiai. Datekan nggone kiai didhawuhi. Mbah Rondo, enten napa Mbah Yai? Awake dhewe iki mbok menawa diparingi dawa umur. Sesuk sore kira pas tanggal 1 Rajab. Lah lajeng wulan Rajab iki wulan sing termasuk dimulyakake dening Gusti Allah. Nek iso awake dhewe ya melu hormat mumpung ijeh urip. Lah carane hormat pripun Rama Kiai? Nek iso ya melu-melu poso ra ketang sedih. Lah bengine kuwi nek iso ya melu wiridan kaya kiai-kiai. Awit tanggal 1 tekan tanggal 10 nek iso kon wiridan Subhanal Hayyil Qayyum, nek iso ya ping 100. Nek ora iso kaporo ping 200. Awit tanggal 1 tekan tanggal 10. Lah mengko awit tanggal 11 tekan tanggal 10. Subhanal Ahadis Somad. Subhanal ya ping 100. Awit tanggal 21 sekan saenteke bulan Rejab Subhanar Raufir Rahim. Lah bayai ngek wilidan kok subekan-subekan molah malek. Kula niku kene ya ana subekan. Mbak ini. Mbak ya subekan. Subekan-subekan kok bolak-balik. Kula niku mboten apal. Lah apalmu apa, Mbah? Nggih kulhu niku. Ya kulhu ya sak karepmu. Ngono. Wong kon wek iki pas kok salon. Oh, kipas. Kene lho. Kono ana colokane para narana colokane pe mbok coloke apa? Kene kae jetura siji. Iki anyar apa kawak kok wis di Calana pip. Kowe kipasan anginen apa ora, Nduk? Mboten, mboten. Biasane bokal desa-desa enak. Selala Muhammad. Sing paling cilik wae. Wes. Nah, ngene lah yo, awet mau aku sak keringeten gembro bios. Selala Muhammad. Saestu bareng-bareng gone Pak Yai Buranda tuwa niku rak wangsul. Bareng bakdo salat misa. Anake pinten wau? Dikandani dul. Kene ya ana dul. Sotinge dul. Dul. Enten apa mae? Linggi yo kene. Aku tak omong karo kowe.
Enten nopo mak, ngene nang, aku kuwi omah-omah karo Pak Amu ya ono ya ini duwe anak ya mung kowe tok. Tek kule wangi senok jungkir mbut gawe dadi sembarang ki nok diparani to le wong anakku ki mung kowe tok. Besok aku nek mati ki nok diparani sing duwe rak ya kowe wong anakku mung siji tok. Lah lajeng pripun? Aku ki arep kondo karo kowe. Aku ki ndek ingi nok nggone Mbah Kiai Subekan. Nok kono didhawuhi iki ngepasi wulan Recep, aku kon melu-melu hormat. Ndak hormat pripun mak? Ya kon melu poso ra ketang sedina. Lah ra ketang mbok popo ki kon wiridan, wiridane aku ra paham wong subekan-subekan ki bolak-balik. Lah aku ki ya kandha isaku kulu ya kulu hari ya kena. Mula ngene ya Le, mulai bengi iki kowe ora usah turu awor mae. Biasane ra turu awor maane to. Gedhe yo ki wong anake ki omong siji kuwi tok. Kowe ora usah turu awor mae. Kowe turu nok nggone kamar biasane, aku engko tak wiridan ya turu nok kamar sing gawe sembahyang awake dhewe ki to Le. Lah kowe engko binak nglilir nak arep gawe wedang ya gawe dhewe, nak arep petenge ngeleh ya mangan dhewe. Ngono. Bar ngoten terus ali-ali niki, mura ali-alinan. Diruntuki kabeh dicopot. Gelang kalung ya dicopot. Ngantek Mbah Rondo niki wau brundul-ndul ora nggo mas-masan babar. Ya persis sampean. Kowe do ora nggo mas-masan iki mergo ora duwe apa mergo wulan Recep iki? Aku tak piye, Nduk? Mergo ora duwe apa mergo wulan Recep iki? Ya wis, nak menawa kok tak ngetanget ya wit mau do ora gelangan apa ngepasi wulan Recep iki, piye? Terus klambine wong sugih niku ora api-api to. Wong sugih niku nak nyandang nek cara nggen kula nggih tukune ngeten Pon Collection niku. Semarang niku to. Niku pono to klambi rega wong wedok niku rega 600 niku ya ra enek munggah 750. Aku nek wong-wong do nak Pon ngoten niku guru-guru wae. Anak bojo kuwi guru karep-karepmu kono. Selalamamed. Sandangane sing api-api niku dicopoti kabeh. Sapa muni udom? Salin nganggo rukoh sing bendina dinggo. Rukoh sing bendina dinggo kuwi yo putih ngono apa rada lecek. Rukohe wong kampung rukohmu lho sing mbok nggo bendina kuwi ta yo. Kira-kira putih ngono apa setengah pramuka. Ramaka ndelak setengah pramuka to. Dingku ngono. Terus Mbah niki wau muni ngene. Nang Dul, enten apa mae? Rungokno kupingmu. Nggih. Aku kuwi besok umpama dipundhut Gusti Allah mati sak wayah-wayah. Ora usah mbok tukokake kain kafan nok pasar sing anyar-anyar ora usah yo nggir. Lah lajeng aku ki besok nek mati buntelen nganggo rukoh sing tak nggo iki. Putih apa setengah pramuka? Rukohmu ya ngono. Selala Muhammad. Lah wis yo nang kowe lima panong kono. Kamare kingko ape tak kancing kok jeru damare tak pateni kok nek ora tak kunci kingko ndak apa nyalai aku ganggu aku ngregoni aku wis kowe turu kono. Nah sing anake mapan nok kamar biasane Mbah Rondo manggon nok kamar sing digawe salat wiridan. Bismillahirrahmanirrahim.
Qul huwallahu ahadunillahu as-samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadunillahu as-samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Delalah. Sekitar jam 3 bengi. Mbah saking kesele mbah niki wau ora tau wiridan, mati. Nang jero kamar mati. Anake ngerti napa mboten? Ora ngerti. Ora ngerti nek mane nang jero kamar mati. Lah, bar adzan subuh. Anake lanang krungu adzan subuh. Wong Mekah Madinah Irak niku nek adzan subuh lagune ra ora kaya tiga juru to. As-salatu khairum minan naum. Mbayai ta Mekah Madinah kemutan mboten? Nek mriku niku nek adzan nek naum ra diwaca cendhak to. Sampeyan kemutan mboten? As-salatu khairum minan naum. Kula wingi rak ditakoni pegawe. Mbah, wong Mekah niku nek adzan subuh tek ngirit-ngirit piye? Mang krungokake naum diwaca cendhek. Lah aku muni kowe ngerti maknane naum, ngertos apa turu. Lah iya anane naum ki diwaca cendhek, mergo turune wong Mekah Madinah ki cendhek-cendhek. Awake dhewe nang Mekah ki lho jam 12 durung turu. Jam 3 wis mangkat nang masjid nerak cendhek to kuwi. Ora kaya tiga juru. As-salatu khairum minan naum. As-salatu khairum minan naum. Mergo aku kowe iki nek turu ora diyak-yak pitik ya ora tangi. Bareng krungu adzan subuh anake tangi. Mergo biasane nek subuh kiambake niku nuntun mbah niki wau mangkat jamaah. Bareng kemutat, subuh yo. Mae wis tangi apa durung? Sarengaten kamare lawang kamar niku ditebah-tebah. Digugah lek nggugah alus, Bu. Lek nggugah ya cara Arab. Ya ummi qumi lisana. Cara Jawane, mae mak niki pun subuh, panjenengan kula aturi wungu salat. Ngono alus. Ora kaya kowe nggugah makmu. Halo subuh mak, ra tangi ora ana pasar, kering. Digugah ngantek ping 3. Iya ummi qumi lisalat. Digugah ngantek ping 3. Mbah ora semaur, ora ngerti nek mbahku sing nok jero. Jenenge nok jero kamar apa? Kiambake arep lawang digedhor mboten wantun mergo apa ngerti wong ku kapan gawene gawe lara atine wong tuwa kajia ping 29 aja angen-angen iso mlebu swarga ati-ati terus nggugah burohe turu nang ngarep min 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 enten apa ndoro. Kowe mau ndek sore ra ingi wangi ne Pak Lurah nata-nata panggung mau. Nggih. Linggise mbeda kok kendi. Teng ngandhap meja niku ndara. Enten apa pacar-pacar kok madosi linggis? Kowe tangi yo. Lha enten apa? Mbah iki tak gugah ngantek ping 3 kok ora semaur.
Lah lajeng ape tak dobrak lawange aku rawani engko nak nglarakake atine mak. Lah lajeng pripun? Linggis kuwi gawanen cukilen alon-alon nek dicukilen ora kaget. Ewa dene engko nek lawange amoh wong pasar ya aja akeh wong adol. Nah, saestu dicukil jegrek. Mengo. Krono damar dipateni terus disumet. Mbiyen kan ora ana listrik. Nggih disumet ngono. Bareng disumet makane niku digugah alus, ora wani demek dodo, ora wani demek sirah sikil, digugah. Ya ummi kumi lisanak. Mak, mak. Penyenian kuraturi wungu niki pun wancine salat ditemak-demek. Bareng ana kok obah kok ora. Sareng ngoten ditomata-matake kok ora ana nyawane terus di tubruk ngoten mawon, nangis gembor. Bareng ngoten burohe Min niki wau dikandani Min. Mbahe wis ora ana ya Min. Enten ngoten kok. Ya buruh kan ora paham to. Maksude wis ora ana kuwi sedo. Innalillahi wa inna ilaihi. Kowe mangkat ana masjid kandha Mbah Yai, kok nek bar jamaah subuh kon nyiarake nek mbahe ora ana ngono ya. Nggih. Nyoto tekan subuh. Nang masjid bareng teng masjid disiarno. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ngaturi perso bile Mbah Rondo sugih. Dalu menika sampun tilar donya. Wah. Sing arep nok pasar ora sida nok pasar. Arep nok pabrik ora sida nong pabrik, arep nong sawah ora sida nong sawah, mergo sing mati wong sugih mriki nggih ngoten. Nek sing mati wong sugih ngoten iku sing takziah nggih pul. Nek sing mati ra duwe ngoten ya klenter-klenter ngono ya. Wah niku nggih ngoten. Ngantek kebak bir Pak Camat ya rawuh, Pak Lurah rawuh, Bupati ya rawuh. Bareng pon rawuh sedaya Mbah Mudin nyedak. Mas Dul, lambae iki dirumati kapan po saiki po ngenteni sapa? Mboten enten si dinteni kok Mbah Mudin. Wong anake nggih namung kula. Nggih ditindakke sakniki. Lah, pirantine sampun lengkap. Maksude singgo mayit niku ora wajib patang perkara, husluhu wajib didusi, mpun. Nomor loro wa takfinuhu diulesi, dibuntel niku. Lah. Pun enten kaine ya mbake mikir. Umpama tak buntel nganggo ruko, tek mae iki wong sugih sing teko wong pirang-pirang bupati-bupati mongko rukoe wis setengah pramuka. Gengsirak ya mbake. Terus takok Mbah Mudin sing kanggo buntel mayit ngoten niku entek pirang meter to. Biasane Mas nek kita kitab Fathul Muin ya lifafatani wa izarun wa khimarun. Kain rong lembar tambah nyamping tambah mekena wong-wong wedok. Kula nek nindakake biasane nggih 11 meter cukup. Min. Enten apa ndoro? Kuwi ana pasar Mayong. Tukuo kain kafan ojo 11 meter min sak pisak glondong tukunan kabeh kok dah ngukur-ngukur kesuwen. Wah, wong-wong sugih wae. Tuku kain ndung sak apa mau? Sak pis. Puanggul ngono dibrekake tekan. Niki, Mbah. Kale Pak Mudin ajeng dicekriki. Dadi sithik-sithik. Dul niku wau kandha. Niku ajeng damel napa, Mbah? Nggih dicekriki, Mas. Lah turahane kanggo napa? Mun sampean kabeh kemawon, turahane niku lamun nggih seragam rebana nggih mboten purun. Kuwi dikake seragam ngono kuwi gelem. Wong digawe satir teng musala mawon ya do ora wani. Pun sampean kabeh ke mangke mae teng kubur kersane rada anget.
Kersane rada apa mau? Mbah Mudin ya manut. Sarengaten bar disolati, didokok terus digawa nang kubur, dikubur. Lah dalu biasane wong-wong ra ya teko meneh do apa? Ngejekke do tahlilan. Bareng tahlilan delalah Mbah Yai wis dzikir nawaitu dzikronta qurban illallah wida annanin nar ya abdul dzikri falam annau qaulu la ilaha illallah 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 la ilaha illallah. Saking keselidul niku wau mejak-mejek wong anake ya mung kiambake. Kiambake niku rumangsa turu ya ora turu wong mbek linggih, melek ora melek. Turu apa niku? Eh? Sapa muni turu Mudin? Turu ayam. Kiambake niku ya krungu Mbah Yai illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Kiambake niku melek ora melek, turu ora turu. Niku ditekani mbah sepuh niki wau maane. Disengeni ngantek-entek golek kurang ngamek. Bangeten temen-temen nang dul kowe ki anak satu-satunya. Diwekas wong tuwa ngono wae kok lekmu kemaki ra karo-karuan. Kowe iki to nang nek ora gugu omong aku. Mulai saiki kowe aja nganti ngaku aku mak aku ra sudi ngaku kowe anak. Ya mbak ini rumongso terus gembur mak penjenengan niku kok ngendikan kados ngaten niku ndung salah kula napa dosa kula napa jenengan kok ngantos ngendikan kados ora usah takok kowe ning anane ra tak kandhani nek aku mati takon buntel nganggo rukoh sing tanggu saiki ki kemlaki mbok tukokake buntel ngantek sapis aku nang jero kubur sumu era kar-kar lagi pokoke ngene angger kok kain kafanku ora mbok ganti mulai saat iki aku ora sudi ngaku kowe anak. Ah ki mbake niku telek telek bar Mbah Yai ndonga wong-wong ora arep do mleh. Kiambake niku terus ngadeg nok ngarep lawang nyambut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah wong biyen ora tok gendeng, wong sugih rak sing gendeng to. Lurah kuwi ndek biyen nek salam ya ngono kuwi, bupati nek salam ya ngono kuwi. Saiki ya paseh-paseh, sampeyan ndek biyen nak arep roh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh sami enjang-enjang sing ora duwe renggan nang pabrik, ora kerja nang proyek, ora duwe kerjaan nang sawah, nyuwun tulung benjang-enjang kula aturi teko teng mriki malih sing duwe pacul ya gawa pacule, sing duwe garpu gawa garpune, ndi bendu gawa bendune. Damel napa, Bos? Kangge mbongkar makame Mbah Lo. Sampeyan napa menate nate ngaji kitab Buhyatul Mustarsidin? Bukan wayahrumu nabsul qabri qabla bila'i. Haram hukume duduk kubur nek mayite sing nang jero durung ajur. Kuwi ra ana ora ana udur. Nek ora ana udur ra apa-apa. Udure napa sampeyan? Salah teknis. Salah apa? Lah wong kampung balik meneh. Isu wis tekan nggon kubur. Siyo dibongkar niki ndoro. Bongkar. Wah, wut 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 wut. Ngandap niku ora diparingi papan. Kayu niku lho. Mriki napa namine? Anjang-anjang. Papan niku lho. Ora langsung diurugi ra dikai papan to. Pake diurugi. Bareng lemah diunggahno kabeh, karek papan dicukil bet.
papane gawa munggah. Sing nyukil muni ngene, niki Mas Dul pun ajeng sampeyan nak pakake. Bareng Mak Dul niki wau saking kepengin lek njaluk ngapura karo makane. Langsung ditubruk ngoten mawon mayit sing nang jero kuburan niki wau. Jebule mayit ditubruk niki wau, jasate pun ilang. Sing metungkrung niku karek kain kafan ya akeh to wong sapis kok gedhe. Bareng ditubruk mbah wis ora ana nang jero kubur. Kiya mbak ini ku gembor nangis, ya Allah. Ya ummi ila aina qattaratini. Cara jawane mak, mak panjenengan sakniki teng pundi? Kula ngantek beto kanca bola sementen akeh. Saperlu badhe ngleksanani menapa ingkang dados wasiat panjenengan. Ning kasunyatan panjenengan kula jujuk wonten panggenan sare panjenengan kok nyatane mboten enten sakniki wonten pundi? Ya ummi ila aina qattaratini. Bareng ngoten semaput. Ngertos semaput? Pemaput niku nek cara bahasa Inggris klenger. Ping bareng pingsan digawa munggah nong jaban luangan. Bareng dikeriki mawut. Ombenan ana kopi engko ora waras. Yo. Barang diombeni kopi ngoten kok iso piar. Piar. Ombenane larutan. Wong ora sariawan kok larutan. Kopi wae iki meremne iki kaya. Balenan neh yo. Bareng ngono iki piar. Bareng piar. Delalah ana mendung mendadak. Kubur sak kiwa tengene niku. Delalah niku weteng dedet ngungkuli jam 12 bengi pas peteng dedet. Mula upama Pak Lurah iki mau kok syukuran kok udan wae ya ora apa-apa. Wong dul kae ya mendung. Kuburane ngantek peteng dedet, Pak. Suwanane wong sing nang kuburan mengkorok kabeh wedine popol-polan. Ngantek wong lanang niku saking wedine do nekem konoane dhewe-dhewe. Wong lanang niku nek wedi konoane ra ditekem to. Oh, tak keprok ndasmu kowe kok. Sapa mu? Bareng ngoten ora let suwe. Ana cahaya utawa nur tumuba saka langit. Terus jujuk nok makam niki wau luwangan. Bareng ngoten ngebaki luwangan niki wau cahayane niku ngantek ora ana wong sing wani ngeti mergo nek ngeti mripat mesti bloloken saking apane bentere. Bareng ngoten delalah nok jero nur cahaya niku ana swara tanpa rupa. Kerta swara tanpa rupa. Sapa menintutmu? Engko tak keprok ya, Rus. Ana swarane ning ora ana rupane iki apa? Kowe iki ya goblok sih saiki. Ya swara tanpa rupa niki wau nyuwara ngene. Ayyuhal hadirun ilamu anni ma taraktu habibati
fi qabriha wahidan farida sa'duna fid dunya fawzona bil ukhra bi khadijatal kubra wa fatimatal zahra sa'duna fid dunya fawzona bil ukhra bi khadijatal kubra wa fatimatal zahra bi khadijatal ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana wawbir lana mamadho ya wasi al karamimi ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana wawbir ya wasi al-karami wa billana ya wasi al-karami sholli ala Muhammad. Suara wau muni ngene artine he wong sing do teko nang kuburan kowe kabeh goleki janazahe Mbah Suwo. Kowe ora bakal nemokake jenazah sing mbok goleki mergo mataraktu habibati fi qabriha wahidan farida. Mbah tuwa sing mbok goleki iki ora bakal tak tinggalake sebagai kekasih kunong jero kubur dhewean. Iki mbah sak jasade wis tak angkat nok nggone swargaku. Bareng ora let suwe cahaya niku ilang blas peteng dedet malih ora let suwe mendung niki wau kaya iso ilang blas akhire kubur niku benter-ter wadang jinggrang soanane wong sing nang jero kuburan niku saking wedine mbandang mulih dewi-dewi pacul yo keri bendu yo keri linggih sekeri saking wedine bareng ngepasi pitung dino kiai-kiai sepuh do kumpul wong mitung dino sak durunge tahlilan niku dul diceluk kiai-kiai dul reneo nggih mbah aku tak takok maamu ki ndek mbiyen rumahku yo ora bunyai pokal yo ora kori yo lho kok mati iso mulya kaya ngono kuwi. Lakone mbah kuwi nalika uripe wong kowe anake kuwi. Jane apa to sing dilakoni niku? Aku tak ngerti. Nek iso aku tak melu nglakoni muga-muga besok matiku iso mulya kaya mbah niku. Dul jawab. Mbah, mak ini ku nggih gaweane namung teng slep mawon. Ning mak ini ku nek wangsul kok slepan. Kertas slepan nggih. Niku ra ketang 3 kilo niku mesti nyangking beras. Lah nyangking beras ngoten niku mboten nate dugi griya. Teng mergi didumake burondo-rondo sing gadah yatim niku. Nomor kali mak ini ku mbok gendengo kaya apa niku to mbah jaga selepan mbok rameo kaya apa siji nek wayah azan tetep mak ini ku mangkat nang masjid mangkat nang musala jamaah ingkang kula dereng saged nglampahi niku mak ini ku mbok diceritakno diseriki karo sapa mawon. Dereng nate mak ini ku selawase kok tukaran karo tangga niku dereng nate.
Bar ngoten kiai-kiai nyimpulake sing sapa wonge kepengin uripe kepenak ngalam donya kubure makmur swarga kecekel nek iso nglakonana telung perkara iki mengko. Lah, telung perkara niki mengko tak terangake kabeh apa loro tok wong iki wis jam 12. Apa ngene wae wong aku mangke kula malam Selasa wonten Pulau Parang Karimun. Karang aku kan nek bar mulih kok Karimun tak ampiri ngono wong aku. Iki tak terangke loro sik. Dia diterangke saiki sisan ngono. Oh iya. Mula wong ku nek kepengin dunya mulya akhirat mulya dadi lurah slamet Pak Lurah. Endi mau lurahe kok? Mosok kiai ra tukoke rokok. Wah ora, kula mboten samsu, Pak. Ora. Wis nggawa dhewe aku. Surya 16. Selalah Muhammad. Dadi wong ku nek kepengin dadi lurah slamet. Kowe kepengin mbut gawemu ya kepenak. Keluargamu ya tentrem ayem ya yo. Bu, lek munggo lek pangan senajan kowe ora lurah diparingi gampang. Anak-anakmu ya ora nakal, bojomu ya ora royal. Wong gajuru ki ana sing di bojo royal ngono ya ana. Enten. Lah wong kene ki royal ki lanang apa wedok ta yo? Kok muni lanang ya lanang wedok kok pengelek-elek wong lanang kuwi. Lah nek sing royal ki lanang tok apa sing diroyali ki kentrongan. Kongkon lakoni perkara telu iki nek kepengin mulya. Apa rupane al awalu ayakuna wajhu wajh amali kana kalbi fi hawa daiman wa ya fi kalbi wa ru'i wa man yati kana kalbi fi hawa daiman wa ya fi kalbi wa ru'i wa man yati Dumahani Ambi kalbi nawar Nanao anti Baina adan narubang Nanao anti kana kalbi fi awah wa man yanti selala Muhammad wong ki nek kepengin dunya mulya akhirat mulya atine ki ditata. Kula sampean kon duweni ayakuna wajhu wajham malika. Kula sampean ki petuk karo sapa wae nek iso wajahmu wajahku raimu raiku gawenen rai sing ajil. Aja nganti mrengut. Niru Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niki mbok dielek-elek ya ora tau srek ditukari mbok tenate bales. Wong kene iki jedo gelem berjanjen apa wis melu ke radio kuwi? Berjanjen. Jajal aku tak maca nyaut apa ora. In utiya ya'fu wa la yu'aqib wa in khusima yasmut wa la. Kok ora nyaut? Mriki nek berjanjen diban apa nasar? Abtadi'ul imla'a bismi dhatil
mustadirran faidal barakati ala ma ana lahu wa usanni bi amdim mawariduhu sa'iratun nasabun tahsibul ula ula abi kula nasabun tahsibul ula. Ula serik ditukari mboten nate bales. Mergo kanjeng Nabi eling wal kadziminal ghaidho wal afina anidras. Wong ora kepengin dadi pimpinan sing sae uripe slamet goleke pangan gampang mati kusnul. Kudu iso nata atine wal kadziminal ghaidho kuwi aja kula sampeyan ki gaene muring-muring emosinan hasud drengki karo sapa kiai mbek kiai kok ora rukun mung perkara calonan petinggi suwarga nanti dulu kene ya ana kiai mbek kiai ra rukun ngono ya ana wonge ya teko manggon ngarep apa mburi kowe engko anggar muni dhuwur tak sawat lho berarti ra ngarani aku kowe kiai karo kiai kok ra rukun suwarga nanti dulu tunggal wedel kira tunggal wedel omahe yo jet lho bodho siji ngetan siji salaman yo ra gelem loroh-loroh yo babar sepele terima perkara wates suwarga nanti dulu mula wong tiga juru ki nek kepengin dunya mulya akhirat mulya ora usah do neng-nengang ora usah do seri-serian senajan bar calonan lurah mergo wong kuwi ngalimo sundul langit apalo alqur kajio ping 29 kowe dadiya jenderal kaya Prabowo. Dadiya presiden kaya aja angen-angen kowe nang donya uripmu mulya nang kubur makmur akhirat suwarga nek aku kowe iki karo dulure karo tanggane ora do rukun. Mergo wong ora rukun karo tangga kanca dulur ku nandakno nek atine penyakiten. Penyakite apa? Seri angkasut drengki padahal lawang suwargo niki sedaya sampun dipun paringi pengumuman dening Gusti apa pengumumane illa man atallaha biqalbin sanim sapa wae ora oleh mlebu suwargo jenderal bupati lurah apa meneh kok bojomu ki trima RT. Aja angen-angen mlebu swarga nek aku kowe karo dulure ora rukun karo tanggane ora rukun. Mergo ilaman kuwi maknane kejaba wong ata kang sowan sapa man Allah ing Gusti Allah bi qalbin kelawan ati salimin kang waras. Mula wong tiga juru nek kepengin swargane Allah lek mudho nyambut gawe kepenak mulai saiki
perkara calonan aja mbok eling-eling. Atine ditata karo sapa wae nek iso sing rukun. Siapa ingin ke surga? Pengin. Pintu selalu terbuka. Siapa ingin ke surga? Pintu selalu terbuka. Tak mudah dimiliki, hanya untuk orang suci. Jadilah pintu surga dengan amal sendiri. Ya Rabbi bil balil maqasidana wa umbilana ya wasiyadu wa umbilana mamamu ya wasiyadu. Khususnya Pak Lurah. Ya jenengane wong akeh calonan lurah ki ora mung wong siji. Mila sampeyan iki wis dilantik. Mbah ndek wingi kuwi nyoblos sampeyan mbah ora Pak Lurah. Aja mbok bidak-bidakake. Kabeh kuwi rakyatmu, kabeh kuwi anak dulurmu, senajan ndek wingi ora melu milih sampean. Kowe nek kepengin dadi lurah kaya Kanjeng, mula gini ya wong salat kemulangi kono musala, salat kemulangi nok masjid, karepe gen iso rukun. Wong ki nek rukun golek pangan ki yo gampang, contone tiyang Mekah. Mergo wong kene rukun malaikat rahmat yu medun sing tukang ngandum rezeki kuwi. Contone wong Mekah kowe tau roh Mekah. Blas. Lah nggo tringulon wirae. Kowe sampean besok roh Mekah Madinah gumuntak ana Mbah Yai Mbah Yai. Mbah Lurah pun kaji ping pinten? Pak Lurah ping kalih. Paham? Wong Mekah ku ora ana wong mlarat ya, Nduk. Kono kurano wong melarat, omahku paling elek saiki tingkat 20. Wong aku ben taun kan mangkat, ben poso mangkat naik ingko aku angkat tangan. Wong sing wis rono kon balik kok. Perkara corona aku lho. Nggih. Tangga kula rampun tugi jidah ken balik kok. Aku ya malah tele-tele. Sallallahu Muhammad. Nggih. Kula niku nek duwe ya mangkat ora duwe wis ora tau nggawa jamaah. Kowe ya kepengin yo. Upama besok tak jak ora usah bayar puron. Ning kowe ya kudu manut aku, engko nek ana motor mabur kowe tak adahi tas. Wong Mekah Madinah ku ora ana wong mlarat, paling elek omah tingkat 20. Omahmu tingkat piro? Awang siji botone mringis rumba apa-apan. Mobile wa Mekah Madinah nu tak ana Mbah Kaji ana sing duwe 50, ana sing duwe 100, ana sing duwe 150. Lah kaya ngeten iku mbut gawene napa Mbah Yai sepele. Wa Mekah Madinah ki anggit ana wong wedok-wedok nyambut gawe mboten enten. Wong wedok teng Mekah Madinah nganggur-nggur. Gaweane hanya 2M, 1 macak, 2 manak til. Ora kaya wong tiga jurung wedok kok ndaut macul ngedos ya kok ana wong wedok ki melu ngluluh gawe botol perak kok ngepres perak ra wong kono nganggur-nggur gene kok sugi-sugi
Mergo wong Mekah Madinah atine alus-alus. Mula wong kono kita yu angger muni ana adzan. Nggih persis kaya Mbah Rondo sing dislepan niki wau. Ambek donya miliaran tinggal piung. Kula ana teng mriku nek nggih ngoten, sampean ndelokke besok nek iso tekan Mekah Madinah angger bakda salat subuh. Kowe nek jak mulih bojomu aja gelem mlaku-mlaku sik teng kiwa tengen masjid. Sampan delok ke kiwa tengen masjid niku toko ra ewonan jerune niku miliaran. Lho angger bat salat subuh ngeten niku toko sipat toko dibukai. Ora let suwe sing blonjo niku ngante antri. Awan sithik krungu swara adzan. Lawang toko ditutup bergedek, sajadah ngeten iki mung dekeke teng pundhak. Cilik gedhe tuwa nombut mlayu nang masjid dunya miliaran niku ditinggal. Nggih napa mboten, Mbah? Padahal ki pomo ora usah mlayu ki ora keri. Wong masjide ya trimo nok ngarepan. Nek adane wong Mekah Madinah niku nggih alus monate tesih inget, tesih emot adane wong Mekah Madinah mbah Yai. Alus. Allahu Akbar. Beda nek perwa dadi nggen kula menate demki perwa dadi niku nek azan kasar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar perwa dadi Allahu Akbar gajuru. Sing ngandhen nek Selasa pacar sapa? Mbah Bari. Mbak Suari. Endi wonge? Lah sing nom-nom la apa? Nek kok adzan sampeyan iki besok krungu komate wong Mekah niki lho, tak kok wak kaji. Mripat iku iso ndelewer karepe dhewe. Ya Allah. Qad qamatis salatu qad qamatis salat. Allahu Akbar Allahu Akbar La ilaha illallah. Ya Allah, cilik gedhe tuwa nembut mlayu nang masjid. Padahal ora usah mlayu niku kiyaine niku nek ngimami nggih alus niku guru kula Mbah Kaji. Tiang Madinah asli naminipun Sayyid Khudaifi. Wong ini ku gede gagah dhuwur putih. Guantenge Bu, kula niku nek ngaji ora tau tak delok kitape malah wonge. Wong kok gantenge kaya ngono ki malaikat apa wong. Saya-saya nek purun nganggu kacamata. Tua mbah ganteng. Kula wingi Ramadan tanggal 15 pamit badhe wangsul teng Indonesia kalih bojo kula. Nembe ajeng pamit ki mbake niku pas ngaji ngasta kacamata. Aku mandek jegrek kok yu. Wong kok gantenge kaya ngono. Nganggu kacamata niku irunge ketok buangir. Nggih persis irung kula. Wingu nak ngenyek ta sawat iki. Irungku ki mbangir apa ora to? Kok nak tak nggoni kacamata kok ilang iki. Ngeten iki nek ngimami alus. Allahu Akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka Na'budu Wa Iyyaka Nasta'in Ihdinas Siratal Mustaqim Siratal Ladzina An'amta 'Alaihim Ghairil Maghdubi 'Alaihim Waladdallin. Cara mriki Mbah Yai nek ngimami sing diwaca surate napa?
kul hu ya padha nggonku. Mbak Kaji, Mbak Yai nate mireng wong Mekah Madinah ngimami maca kul hu. Bismillahirrahmanirrahim. ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى. Cilik gedhe tuwa nom but mlayu nang masjid merga wong Mekah Madinah ngerti wonge mbok bupati yo lurah yo camato ngakune yo Islam awake yo waras wiris omah yo cedhak musala cedhak masjid lho krungu adzan krungu qomat kaya tok-tok ora krungu. Abot edon jagong, abot edon nonton TV. Nek aku kowe kok nalarmu nalarku kaya ngono kuwi sedelok engkas. Mati mlebu kubur ora usah takoki malaikat mungkar nakir, mayit teko langsung digecek ngono wae. Mergo salat niki satu-satunya ngibadah sing diperintahake Gusti Allah datang Kanjeng Nabi Muhammad ora lantaran malaikat Jibril langsung Kanjeng Nabi diundang kon menghadap nang ngarsane Allah ki salat. Mula aku kowe yu besok ki swarga pon neraka ora usah takok Mbah Subekan, ora usah takok kiai-kiai. Awake dhewe-dhewe digragapi kira-kira aku kowe iki nek kupinge krungu adzan atine iki nyetrum apa ora. Sesuk sore jam 6 punjul sithik sifat musala masjid rak do adzan to Pak Bu. Kowe ya krungu yu. Ayyalan fana ayyalan fana Allahu Akbar. Ibu mireng delalah nok kamarmu ki yo ana HP muni titit kira-kira sing mbok playoni ki adzan po HP swarga apa neraka pas teman-teman ana bungenmu jamaah zuhur ngilingana sira bakal manggon ning alam kubur ngilingana sira bakal manggon ning alam kubur. Allahumma salli wa sallim oh Muhammad wa asil bilil maram. Allahumma salli wa sallim Muhammad wa asil bilil maram. Mula wong iki gendengo eleko angger siji kok kowe ndawamake ngajekake lekmu salat jamaah insyaallah matimu ya kaya Mbah Rondo niki wau diangkat dadi waline Gusti. Lah setengah siji ngantuk napa mboten? Iki tak teruske apa rampung? Terus ya lanjut. Ambean kok dora gelem mule nganti pas kono kowe jeh utuh iki pakanane apa to? Wasani ayakuna ya tuku ya dan sakhi.
Gampang-gampang kok ya paham. Sudah berulang kali aku bermain cinta dari baru abang yang hari cinta. Kamu menyayangkanku, kok semuanya buaya. Abang jadi ragu padanya. Up, up, up. Anggar buat terus kita. Wah terbabu. Iki dangdutan blok goblok. Kowe ya apal. Dadi saya kecekel nak pungkro kae kowe. Iki ya melayani dangdutan barang. Aduh tobat. Kowe iki apa bojoku tak tekek. Bang bang. Sini dong bang, tolong antar ke rumahku. Aku takut sendirian. Hai hai, rupanya kau bukan telah bersuami. Bulan lalu kamu kawin edan kabeh iki iya iso kowe ya apal aku pengemis buta dari pagi belum makan. Kasihan, kasihan, berilah sedekah. Oh, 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 hai bang. Goblok nanti kalian ini. Nomor loro, ra urusan.
Maaf ya apa tak keprondas. Wasani ayyakuna yadu yadan sakhiyah. Sudahlah Muhammad. Wong iki nek kepengin dunia makmur, akhirat makmur, insyaallah gendenga bakal diangkat dadi waline Gusti. Nek iso tanganmu tanganku dadekno kaya tangane Burondo, ya dan sakhiya ku maknane tangan sing lomo. Wong sugih kok medit, kene ya ana. Wonge ya teko. Apa ya krungu ya? Krungu ngethet-ethet ngon tangan to ngono. Wong sugih ki nek medit. Besok mlebu kubur ku ora usah takoki malaikat mungkar nakir yu. Mayit teko langsung digecek ngono wae. Ki bisa nang kubur lagi nang donya ngri Mbah Yai Supekan kon buka kitabe jenengane Nasoihul Ibad. Kanjeng Nabi ki wis mekas jane ngeleke. Wa yusibu illatun daimatun. Wong sugih kok medit ora suwe. Bakale kena penyakit sing suwi ora waras-waras ora mati-mati. Ya mbok kanjeng Nabi kan ora muni stroke, kiai nek ki aku apa kowe? Ampun maaf ayah, maaf. Aku ya ana kok omahe ki madhep ngidul. Aku ki madhep nang ndi? Lah omahku ya madhep ngalor wong Pak Lurah ya tengen kula. Lah omahe lor kono ku ana tangga sebelah yu ya rondo sugih. Nggih. Delalak niku lara mon 16 taun. Ora mati ora. Ya urip wong doyan sego kok ora urip. Ora waras ngono lho. Ya medit ngoten niku wau. Wingi niku rak kula badhe ngaos wonten Kudus. Panase ra karuang. Kula teng mobil niku rak ya tak bukai to kaca mobil. AC-ne ngono ya muni. Bareng tekan nggone Burondo niku Mbah Bekan nasib kula. Burondo niku dekeke nang emper anake wedok kei kursi plastik ngeten niki dikei teken dilinggihke didusi rak ya saru to. Wong kiai kok liwat tanggane wong wedok ra apa-apane, rondo sisan. Lage adus sisan nak yo saru. Kaca mobil langsung tak tutup kabeh yo. Ning aku yo mbek nglirik sithik. Yo ora. Bareng kula lirik niki mripat kula kok saged ndlewer. Ya Allah Gusti Nduk, kowe iki ndek mbiyen ayu-ayune wong sedesa. Kata orang yu primadona desa. Saiki kok nasibmu kaya ngono, subhanallah, aja ketemu kok, Bu. Allah. Sapa meni persismu? Rada banter ora apa-apa kok. Allah. Kowe do kepengin di penyakit awa-awa pengin nek ora kepengin di penyakit awa-awa ya aja dadi wong sing medit. Hati-hati ngono kuwi ya ana sing muni kok ngono glu kiyaine apa ya iso nglakoni atin wembangane kowe kok grumoi aku wong Pak Lurah ya kulino tenggen kula DPR DPR Jepara ngantek mulai Pak Endro, ngertos Pak Endro? Sampean takoki tenggen kula ping pinten. Setiap saat Pak Endro niku kadang-kadang tindak tenggen kula. Ambok kowe ora usah ngrumoi aku, kowe wae nang anggonku. Nek arep mlebu desa nggen kula, wong dodol rak pirang-pirang. Sampean mandek etok-etok takok karo nyelidiki Mbah Mahyan iki ya tau andum dhuwit apa ora. Nek andum duit ki sesasi ping setahun ping pira sing didumi wong pirang desa.
Nek andum sandangan cukup wong eketan apa wong atusan, wong aku ya ora kepengin dadi DPR. Aku ya ora kepengin dadi lurah, ora pengin dadi pejabat mergo kula ngrumangsani awet cilik ra tau sekolah. Dadi kula niku bebas ora duwe ijazah. Mergo gara-gara wong tuwa kula niku ndek mbiyen galak. Nek ana wong nganggo clana ngoten niku, tanah panjang itu suweri mboten lumrah. Dadi aku kuwi ora rasane nganggo clana iki dik nalika dadi nganten. Wiwi tak nggo rong jam kerine ra karwang tak guwak sisat. Mula aku bolak-balik nok Cina, bolak-balik nok Jepang, bolak-balik nok Malaysia, Saudi nggih ngeten niki. Pakaian kula tekan Hong Kong nggih ngeten niki. Wong iki barang ya ora katok anggi lho. Apa Mbak Mayan yang gawe masjid, gawe pesantren, tak ana petinggi kuwi. Ana pesantrene ora ana masjide ora, pesantrene piranggon. Ya ana sing tingkat telu, tingkat loro, entek inggih miliaran niki ra disoting. Edarno Mas, kula serupiah mawon dereng nate kecampuran duwite pemerintah. Pemerintah yang mana sing tau nyumbang masjidku gede ini 1 juta, cilike kok 100.000 tak kembalikan 1000 kali lipat. Santri kae delok pirang atus, lanangi pirang atus, wedoki pirang atus, wong Jeporo nggih pirang-pirang. Awit saking Bang Sri wonten taunan, wonten saking manusa bombugel, terus mriki mbate alit nggih wonten pancur nggih wonten. Ana pirang atus lanang wedok pirang atus. Kae mau ana sing melu takoki. Kowe nak nanggone Mbah Mahyan setahun kon bayar pira? Sesasi kowe kon bayar pira? Santri kae nek mam sedina ping loro apa ping telu. Makme santri kae kon bayar apa kos, apa jajan, apa kon sangu kok omahe dewi-dewi apa dijamin bunyai tanya. Iki tak umumke sisan. Wong kok kepengin anake dorong pesantren, syukur kok gelem apalan Al-Qur'an. Ewadine kok wong tuane ra duwe sekeng, kowe ora usah susah do kok ngenok nggonku. Ora nek ra mangan, Gusti Allah Maha Sugih. Kula mboten sombong kok mobil kula teno Jepara tak gengeki mangan santri turah. Nang nang Kalimantan pirang-pirang omahku kudu damah nang ngarep Jepara. Nang ngarep Bali desa Senenan niku ora omah kula. Niku omah biasane dinggoni wong Jerman. Niki mboten kula urusi, nembe ngurusi teng Jakarta. Insyaallah mangke nek badhe wulan niki tak urusi. Dunya kae Gusti Allah kok. Dok nggonku ora aran nek ramangan Gusti Allah Maha Sugih. Mergo apa dunya ki nek ora ditindakake apa mestine bahaya gelangmu lho, Nduk. Ora usah mbok tutupi aku wis roh. Ana sing gawa gelang siji awet mau kok tutup-tutupi ancen gelang sing mbok tutupi iki. Awet mau tak delok iki potongane ya Mas enom kok. Gelangmu lho. Kowe iki besok nek medit, kowe mati mlebu kuburan, gelangmu nututi nok luangan dadi ula blorong. Kalungmu bakale dadi ula dumung, anting-antingmu ali-alimu bakale dadi kolot. Mula kowe nek dituturi kiai nek iso do nggugo tiru Mbah Rondo, ra ketang 3 kilo 4 kilo bendina wewe sedekah. Engko nek iso ra insyaallah gendengo mati insyaallah husnul khotimah diangkat dadi waline Gusti Allah insab la wa aima jika dirimu bernoda dunia hanyalah naungan untuk makhluk ciptaan Tuhan salatullah.
salam ala Taha. Salatullah salamullah ala Yasin. Wes hati-hati. Mula kowe do medhit karemu ora karemu. Kowe kepengin anakmu donong pesantren ning kowe ra iso nyangoni do kok nggonku mangan-mangan Gusti Allah sugih. Lah kene mbut gawe apa takoki do mbut gawe apa kae. Nganggur-nggur paling-paling nek ana gabah teko nggih memeni niku to. Sawahku kan akeh tak garapke wong-wong. Teko ngeteni iki ya garek memeni ya takon memeni ndeke kan ndeke sing mangan. Ora ana kok santri melu ndaut melu apa mboten-enten gendong ngaji Gusti Allah sugih. Terakhir wis rong jam kurang seprapat kok. Ambek engko do ora gelem ngantuk upama tekan jam 1 ya betah ya yu. Age iki kowe nyawang kiai ganteng ya. Sallallahu Muhammad. Kowe wis dipucu apa urung? Nek urung tak wayo sisan apa piye? Guyon blok goblok. Wasani ayyakuna lisanuhu lisanan fasiha man ana laulangkub kaifama hubbukum kaifama agwankum man ana laulakum kaifama hubbukum kaifama agwankum Man ana laulaku kaifama khubbuka kaifama man ana Sallallahu Muhammad. Rong jam kurang 7 menit. Kowe mesti kei mangan apa urung? Nggo bareng aku ya. Aku aja mbok kei mangan Pak Inggi buntelno wae. Tobat aku. Sallallahu Muhammad. Sing nomor 3 nek kepengin dadi waline Gusti Allah swarga kecekel insyaallah lurah mati husnul kudu ayyakuna lisanu lisanan fasiha lisanmu lisanku ki dijogo dhewe-dhewe mergo menungso ki iso swarga ya ngisor irung iki neraka ya ngisor irung iki ditapuki wong ya ngisore rong iki entuk duit saka nggone sabet ya mula ngisore rong iki dadi reksa dewi-dewi saged bu wis saiki njajal sithik wae dieling-eling niki wau dinten napa Ahad nggih. Sedina niki wau iling-ilingen sampeyan gunakake tutuk cangkem lesan mbok gawe maca Al-Qur'an karo nggo maca tanggane kira-kira kathah pundi? Akeh sithik cangkem kluthok. Sedina iki mau tok. Ge maca Al-Qur'an karo ge maca tanggane kathah pundi?
upama sore niku wau mati nalilahi ngono sesuk swarga pon neraka. Mula bisane kula sampeyan ki piye to bisane lisanmu lisanku ki iso dijogo kula nyampeyan iki nek iso. Lesan raketang sak kecap rong kecap sedina sewengi aja lali nggih maca al. Luwe-luwe nek badha maghrib. Ngomai wong Islam ngene iki nek badha maghrib yo mesti ditiliki malaikat rahmat sing andum rezeki andum ketentreman. Mula kula sampeyan iki nek iso bar maghrib ki TV aja mbok setel. Dipateni kowe madhep ngulon ya yo. Nek duwe anak cilik dipangku. Sampeyan raketang sak kecap rong kecap maca Al-Qur'an. Donga muga-muga anak bojomu paringana wilujeng slamet, lek munggo lek pangan diparingana gampang, keluargane tentrem ayem, mati husnul. Bar marip anak diiliri madhep ngulon. Bismillahirrahmanirrahim. Summa innakum ayyuhadh-dhallun al-mukadzibun la'akiluna min shajarin min zaqqumin famali'una minhal butun fasharibuna 'alayhi minal amim fasharibuna shurbal hiim. Hadha nuzuluhum yawmaddin. Nahnu khalaqnakum falawla tusaddiqun. Nah, sing wong lanang ya ngono, wong sing angel ki malah wong lanang kok. Wong wedok maca Al-Qur'an ki sing lanang nok ngarep TV. Bul. Bul. Lah wong lanang ki ya sing prihatin apa meneh kok lurah. Lurah ki tanggung jawab masyarakat dunia tekan akhirat. Mula Pak Inggi jenengan nek bar mari bono urusan napa mawon nek iso ora sah diurusi raketang sa ayat utawa rong ayat maca Al-Qur'an rungono suarane petinggi tiga juru. Bismillahirrahmanirrahim. Suarane sapa yo? Petinggi blogoblok. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fatanna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu 'alaika. وَيُتِمَّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكَ وَيَهْدِيَكَ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا وَيَنْصُرَكَ اللَّهُ نَصْرًا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. أستغفر رب أستغفر الله من رب زدني علما نافعا ووافقني يا الله قستي مكي مكي penyenengan dan dosi datang sedaya jamaah kuno niki. Allahumma kandi iman lan Islam ati enggang suci serangkap ngibadah lan serangkap ngaji. Amin. Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi.
Ya Rabbal Amin ya Allah. Amin ya Rabbi. Amin ya Allah. Ya Rabbal ya Allah Gusti. Mugi-mugi niki jamaah gesang istiqomah. Allahumma mawaddah warahmah putra-putra ni alim alimah soleh soliah tentrem lan ayam dunia akhirat. Amin amin ya Rabbi. Amin ya ya Rabbal Amin ya Allah. Amin ya Rabbi. Amin ya Allah ya mujibas sa'inin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad سيد الأولين والآخرين ورضي الله تبارك وتعالى نصاب رسول الله أجمعين. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين حمد الذاكرين حمد النائمين حمد يوافينا مغويك في مزيدا يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم انفعنا بما علمتنا يا الله علمنا ما ينفعنا وذكرنا ما نسينا إنك على كل شيء قدير. يسر لنا يا الله كل عسير فإن التيسير كل عسير لك سأل يسير. اللهم اجعلنا وأولادنا وتلامذنا وأهل بيتنا وأهل جيراننا جمعيتنا هذه خاصة بإنجي desat tiga juru sak keluarga nipun sak masyarakat nipun min anglil ilmi wa anglil khair mulain tajalna wa iyakum min ahli syarri wa zulmi wa tair. Allahumma jalna wa iyakum min ahli ta'ad wal ibadah mulain tajalna wa iyakum min anglil ma'asi wa syakawa. Allahumma jalna wa iyakum nibadikal muklisin al muklasin al khalisin al alimin al amilin ar rakiin al sajidin wa min ahli al quranil adhim wa min al ladhin أنمت عليهم من الأنبياء والمرسلين والعلماء والأولياء والشهداء والصالحين أولئك رفيقا. اللهم باسمك يا بأسمائك الحسنى بحق آياتك الكرسي التي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم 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 ولا tiga juru aman selamat rukun tentrem makmur aman selamat rukun tentrem mamur. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dinina wa afiyatan fi jasadina wa ziyadatan fi ilmina
wa barakatan fi rizqina wa taubatan qabla mautina wa maghfiratan ba'da mautina wa rahmatan inda mautina ya Allah hawwin alayna fi sakarati mautina hawwin alayna ya Allah fi sakarati mautina hawwin alayna ya Allah fi sakarati mautina man najata minan nari wal afwa inda al isab Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab Ya Aziz, Ya Ghaffar, wa Ya Rabbal Alamin wa sallallahu ala Muhammadin khairi khalqi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin Al-Fatiha Ibu bapak sampun kalih jam kula matur wonten ngarsa panjenengan sedaya lepat nyenengi pangapunten ingkang kathah kula nyuwun pamit donga tinunga muga-muga wirujeng slamet donya akhirat nggih Pak Bu saking kula wallahul musta'an ila tariqi a'lal jinan wa akhiran assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Maulaya salli wa sallim daiman abada Maulaya salli wa sallim daiman ala Sudah, apabila ada kekhilafan dan kekurangan di manapun saja, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirnya dari kami, sampai jumpa di waktu dan kesempatan. Bila taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.